Pripun? Jajal awakmu sih. Jajal sih. Oh, bebas. Ben dibenakne engko. Damar apa li? Leru. Ya, piye to? Ngene buriku. Ngene. Gonge sapa to ora po enak kok gantine tenan. Kaya ngono. Ayo. Tilut ngegong ngono. Iya. Diamar apa lilin buyar apa kawin. Nah, jadi Sik. Oh, Ngono kuwi. nggih, niku peragaan. Aku kok rong roh ta, aku madhep rono pasan. Asyik. Balenono pisan, Kas. nah. Kene somben kene dikeki neh, dadi penak ngarep buri ketok. Oh, matane ning mburi. Berarti udun kuwi, udun. Diamar apa lilin buyar apa kawin